Ibu. Pak nih. Ya. Rene apa nih? Piye Ibu Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu, Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah Rasule. Oh. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Bu. nih? Ya ampun. Urung Oh. anake dhewe. Anak kowe nyapa to nyapa ora tak apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak nih? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus. Tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Dek mau ki tak VC ki takbir keliling lho Pak. Assalamualaikum. Saya menengah sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keliling Ah, ki wis lho. mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga sampe ngomah ki lho. Jare tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pak Ne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo ran ning ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Iya, Ya karo kowe. Lho lah kae anake, lah kae lho. Ah, Anakku Rene anak Rene. Kangen di. takbiran. Kangen di. Takbiran, Bu. Kangen di. Takbiran. Kamu tekan di. Takbir. Sekoni cangkeme ngomongnya nangi. Muter kowe. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding ding. Bu aja ngene Bu. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atas sono Mbak, atas sono Pak. Takbiran. Saya mengucapkan selamat. Disawang to dem motone. Wah, Matamu dhewe. Hei. Aku dimatakno lho nek wong gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Salimam kene kene Mas. Oh iya. Di Kero nggih to. nggih, gareng niku Garengi kero. Loh. Lah tanganmu kok ireng. Sinden ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya Dik, nak sepurane. Kualek cangkemmu. Luputku dhe sepira-pira aku njaluk sepura marang sederamu lho. Ngono. Luputmu Dik, sepira-pira luputmu tak sepurane. bener kuwi. Sing tuwek akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Nah, Nggo dhuwit ora? biar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik kan, sik genah. Lemah lembut. Orang tua itu sebagai senior apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi Iya. ketemu aku yo gak pisan pindho wis Heeh. meh bolak-balik Iya. ketemu enek kang 5 ya toh Iya. setahun pisan aku rong tau lho Dek sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangoni aku rezekine mesti akeh. Syukur kowe. Nyangane awakmu rezekine akeh. Sorry ye. Weh. Nyapa kok sorry ye iki lho. Ah bojoku dhewe ra tak sangoni kok ben modar kok. Itu tidak boleh. Laki apa itu kayak gitu ndak boleh. Seneni, Nduk. Rungono wi ora oleh. Rumono Mas. Kok iso aku? Yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis nikah jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe dintekne bah ora bah ditabung bah ora. Ah, nah ayo tuh rezeki lelaki. Ya Nduk. Rungono kupingmu wis ngene. Raimu. Aimu lewe. Malah ngrai-ngraino wong. Lek sampean ngono wis omah-omah le Mas Akbar urung. Nah. Ini harus diberi contoh Pak De. Mungkin lho. Contohna aku ki. Lah, Ora tau apa ya mbok brune wong wedok? Duit Sapa apa ya mbok brune wong wedok? Alah bayarane mbah ngono. Ngomong bayarane ora ndang ngomong ngono. Ora bayaran. Kakean nek nyelempitne dhuwit dana kenakalan iku.
Nduk, niken. Ah, ku lho. Nah, iki minal aidin wal faidin Minal sing aidin bener. wal Nah, faidin. iki supaya becik ya toh. Supaya becik iki ya kudu enek tokohe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. Betul. Ngono. Bapak, Piye? Ibu, Bapak, ibu, anak. bapak, ibu, anak. Maksudnya Iya. iki anu no, simulasi Simulasi sungkeman biar Iya. buat jadi contoh orang banyak kaula Iya. muda semuanya. Iya, iya, iya. Ngono. Terus. Suasananya masih di alal bihalal. Iya. Oh, ngene ya, wis Piye, ngene. piye? Kan Dik ini kan paling muda di antara bertiga. Iya betul. Aku paling tua. Tuamu kono. Oh ya Anu aku dhisik, kowe. nanti ganti-gantian peran, Iya. tapi aku Aku- dadi bapak sik. Bapak, Heeh. Aku. Ini kan anak. anak. Aku gak ibu. Nanti Kan ada bapak sama ibu. nanti dijol-jol. Nanti dijol-jol. Ada aku nanti di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no. Hei, punya apa? Punya apa toh Ken? Punya brengos. Oh iya, bapak. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sik, Bapak, Dik Niken anak, anak. Mas Gareng ibu. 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 Ah, Ya. nganggo kutung. Kamu pakai jilbab. Jilbab apa? Iya. Yo yo, selendangnya. Jilbatan sik. Jilbaban copot lah. Alah. Ini simmer loh. Lah, simmer. Di tahun 2024 simmer. Iya. Kamu tahu gak Shimmer. Aku udah ini. Rambutnya diore ora iki? Diore. Yo. Iya no, iya. Diore. Kamu punya rambut. Rambutnya yang di bawah. Iya. Rambut sing banyak kok aja kan yo Kok kaya. baunya badet toh Badek rambutnya. Ini ndak keramas. Kamu ini, itu Bang. kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? Ampunan. Oh, dalang kok dijejeli tangannya lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku dijejeli ya, anu nih. Ah. Itu maksudnya itu. Ayo. Lah, ayo, itu itu Ini ya. karetnya. Kudungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Iya. Enggak ada set. Set wi aku menungso kok set to, Nduk. Jamput. Wah, Jan. Ide ayune. Ya mau kabar kolu mbek iki. Ora apa-apa, Ya, gampet-ampet sih. monggo ingkang badhe ngersakaken niki Oh, Mas. gampet-gampet. Gratis ongkir. Kir-kiris. Sih, Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, ben ayo dah aja. Ya Allah, ya Allah. Gajian lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarnen. Masa mbok aku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah pi nyapa tawa-tawa. Ki meranke suarane wong wedok. Upama kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Aku jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya. Apa? Dek nih kan, Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo retail lek gelem jajal to sebulan kok lek anu wit pateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi ya. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Duduk. Wah, oke. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Lek masa Ramadan enek ketoprak. Ramadan Jawa iki. Heeh. Oh, iki. Buah. Pak nih, Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. atiku karonto-ronto Pak. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Iya. Lambe godir. Matane. Ayo, lagi lo anake dhewe wis Lho, teko. lah kae. Lah kae anake dhewe sing teko. Ya. Londone kendone kendong. Dah. Kene Nduk. Aku to. No. Oh ya aku to. Oh aku dadi anake. Anake Toprak gak tau payu yo ngene iki. meneng iki su anu ki ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik, Nduk. Sungkem Iki bapak. pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah ngono. Ayo. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe ngono. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Bacok wong nek kok. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon
maaf lahir dan batin. Ah ning bapak sih, ning bapak sih, ning bapak sih, ning bapak sih. Aduh, Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sepira gedene lupute bapak. Muga-muga bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apa neh aku cah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah curhat ning. Maaf ki bapak anak kok. Anak kok. Kok ngono? Sikut ngono. Bapak, Apa, Nduk? bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku udah punya salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak Jan. Nggak asik. Iya kok gak asik ya. Wes salim bapak wes sungkem wes. Loh kok ndak dicium? Lho kok Kuale. Sing nyium tangan kuwi. Nah, saiki genti ibu. Ibu. Nangis nangis ora apa-apa, haru. Rupane ibu. Surga di telapak kaki. Betul. Wah. Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, Sungkem. surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah, mbok ya sing apik ibu iki. Apik awakku remo. Golek sego samplokane. Urung saliman lho. Urung saliman oleh Oh, anu iya, wis iya, nyerah. iya. Salim sih. Bu, Oke. nyuwun Iya, sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah apa? Aku ndak ada salah mbak ibu ngarai. Ya ampun ibu nangis ya Allah, Ya. nangis rupane lho ya Allah nangis ibu nangis diusapi Gah. Ngapa ini? Aku mau nang ngene iki dadi gue Oh ganti peran. ora kajen. Ganti peran. Ganti Kamu peran. mau jadi apa? Aku dadi Aku anak. sama anak. Iki bapak ibu. Iki ibu, Kowe bapak. aku. Bapak. Aku Sama anak sih ya. anak. Ya. Oh, iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Ya. Betulan sih. Aku anak karo ibu. Modar wong loro. Oke. Tedok. Tung. Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalem anakku. Ibu. Ket biyen ora enek perubahane. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga, Kenapa, Le? bapak malam takbir malah karaokean bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite bapak ini malah bapak Bapaknya apa? karaokean. Bapak karaoke. Orang malah takbiran, orang malah menyambut Mosok tahun toh? baru malah karaokean bu. Bapakmu wi? Bapak ini Sing wajahe kaya nyambek wi? Gelem karaokean. karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora belas bu, belas ora disangoni THR belas. Bapakmu wi? Mosok to bapakmu wi? Aduh dah. Belas. Kok tangga? Tadang. Aja nyebut jenenge Mikan Salindrek. Lah urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko we mudar we. Kowe wani ngance omahku lek ra remuk dasmu. Piye to, Lek ra Ki? we ngalih. Ha iki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyo rene bapak ra apa-apa penting kowe bongkok. Bar. Takbiran. Hei. Apa? Bapak. Bapak opo? Ya toh? Bener toh? Opo? Bapaknya apa le bapak? Kerasa nyedek aku tak untal dasmu. Karaokean karo LC katok sak mene-mene. Modar ki kok aku. Wes, op. Wes.
Wis, mau aku. Jane kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Wes syukur weh. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Wes piye? Ganti peran nek. Aku wegah aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji, nggone Kowe dadi anak. wah aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangone. Sapira salah anake mesti iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, terus. Duduk lah, dhewe bapak ibu. Ibu. Pak nih. Yo. Rene apa nih? Piye ibu Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu, ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah Rasule. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Bu. nih? Ya ampun. Urung anake dhewe. Anak kuwi nyapa to nyapa ora apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak nih? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus. Tapi jarine tangga samping omah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Dek mau ki tak VC ki takbir keliling lho Pak. Assalamualaikum. Saya menengah sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keliling ki Wis lho. mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga samping omah ki lho. Jare tangga samping omah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pak Ne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo. Ran ning ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Iya. Ya karo kowe. Turun lho. Lho lah kae anake, lah kae lho. Anakku rene anak rene. Kangen ndi? Takbiran. Kangen ndi? Takbiran, Bu. Kangen ndi? Takbiran. Aku tekan ndi? Takbir. Sekoni cangkeme ngomong ya nangi. Muter kowe. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding. Bu aja kene Bu. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atas sono, Pak, atas sono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok montone abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu naga. Aku ke Kok ngono. wajahnya kaya naga ya kan. Nah yo. Bapakku yo naga. Ngawur. Aku ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe ora? ngaku apa tak sodet? Aku lho takbiran Aku apa tenan, tak Pak. bedah? Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling ini rong bonyok, kuwi mesti rong gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selapku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe mendem. Ngaku ora, ayo Yakin, kita Pak, iki aku anak apa, teleke lho iki. Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Aku Ampunen, nek Pak. tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak bocah kok ora iso, dikandani wong grek. Wis, Pak, wis, Pak. Rumangane apa? Ayo, mikir ora? Bapak wis, Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis, Pak. Aku takbiran. Aku bener lho. Lho wis, Pak, wis, Pak. Tak aku apa sing mateni, Pak? Walah bangeten to ya. Ngene bojoku mentolo mangan kayane. Ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa ora iki? Neh, Sungkemane dilanjut ora? gak wis.
Nyapa? Ora sungkem-sungkem ratak jaran aku. Lah nyapa? Gelep diterusne yo, gelep kok awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Kuwi lho. Piye iki namanya tidak profesional Tidak kerja? ya. Kuwi lho. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra bayaran. Saiki sampean dadi apa? Heh? Wis entek Dadi kok. apa? Aku wis gak dadi-dadian gak pateken aku. Dadi gareng. Dadi gareng. Topine ae digosek nek. to, topine Topine digosek ben Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. ben ra kaya Power Kuwi lho Rangers. jane rinjinge sapa kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung iki lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Mawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora ono kok. Heeh. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ki ngadai sandal lumayan. Topine digosek to, topine gareng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ngono. Walah, alah kaya ayu-ayuwon mangsamu. Ya. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Dek. Dis karo rambutnya di apa? Diure, dijambak. Diure terus dijambak. Ayo. Wah, piye? Kok nyambut gawe ora ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan Ya, ora kasine apa-apa. iki ganteng. Lho. Lahir batine apik. Estu niki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya ora pisan pindho ning Iya. wis peng 5 Iya. ya ta. Peng 6 iki. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu biyen jemblu sing ngomong aku, Nduk. Nggih, nggih astu Mas. Oh, Kula nggih ta? nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, dileblebne ning jeding, dilebleb. Ngedusi aku. Menengo sik, menengo. Dileblebne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho. Mosok cah cilik lho Mas dileblebne to Mas. mosok- Ning padahal awakku panas lho Mas. Oh. Dileblebne ning jeding ngono kuwi. Niken. Ya Allah aku. Niken. Bareng gede ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit, terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora das iwak. Biyen jajal cek ra ngandang andokno. Wong aku mangan soto Pak kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Nyapa to kok tangane mesti ngene? Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong cupuk weke liyan. Oh. Iya. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune, Amin. berkah barokah, Amin. angsal rahmatnya saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengini semua banyak orang. Ya toh Amin. pernikahan yang ke-20 anniversary. Anniversary. Aku gak iso ngarani dua saperi ngono. Mas Gareng dek kan iki Pak Haji Eko Nggih. masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasik lenggah napa mboten nggih? Oh Sik. nggih, bebele tasik lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Apa buajah? Kalih buajah sekalian. Sih, monggo sing longgar pundi. Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Heeh. Tasih lenggah mboten? Monggo Pak Haji Eko Monggo, katuran Pak Haji. minggah wonten pepanggungan. Nah niki momen langka gitu. Jadi harus diabadikan. Oke. Monggo Pak Haji Eko katuran minggah wonten ing pepanggungan seperti itu. Cekar saking sasana pernikahan. Nunuti panjenenganipun Bapak Haji Eko. Saribit ingkang garwa nunuti panjenenganipun Ibu Hajah Asih. Gelange jan masalah. Ya Allah. Mboten Bu. Kula namung Niken dalam kaya mripatmu ki kok nyawang gelang. namanya perempuan. Perempuan. Mbok nek pengen gelange matura karo aku. Apa mbok tukone? Lho sapa sing ngomong? Wong takon matur Aku tok. besok beliin ya. Ya.
Oh iya, aduh yang gini loh Mas Akbar ya malah bahasa saya malah ngompori malah. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, wilujeng dalu. Piye to, Jan? Kok sentuk-sentuk ada. Ya ora ngono ya tiket kita kon ngomong cangkeme. Hei. Ya wis luwih tuwek kok ora iso ngomong lho. Wah. Dibayar larang lho, pira 16 juta lho. Lho ya 16 juta dhewe lho. Wis 2 juta. Sampai 2 juta tenan. DP ne. Aku muni amin. Monggo Pak Jeko, Ibu Ajase mbok menawi wonten sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini atau pesan-pesan kepada warga sekitar monggo. Puas napa mboten? Nggih. Monggo. Nggih. Puas iki kok Puas manggat malih, Pak. Nggih. Matur nuwun Mas Akbar. Nggih. Tadi saya sudah sempat memberikan sambutan panjang lebar, cuman ini ditambahi sedikit. Nggih. Terima kasih banyak kepada kru dari Mas Akbar Nggih. dan juga Mbak Niken Nggih. yang sudah sangat memeriahkan acara ini Nggih. pada malam ini. Terima kasih banyak. Ibu Ajase, mbok menawi Monggo, ngendikan Bu apa? Aja. Oke. Ada sedikit kata dari saya Iya. cukup bahagia, senang, puas dengan penampilannya yang all out ya. Iya. Iya. Saya juga terima kasih buat tim Astra Barat. Astra Tim Asta Brata. Asta Tobrut. Ya, yang luar biasa. Asta Tobrut. Lajeng Bu, Buat, lajeng. saya terima kasih buat Nggih. tim Asta Brata yang luar biasa, yang masih muda-muda dan hebat. Nggih. Ini luar biasa banget, menginspirasi. Nggih. Jadi saya sangat senang dan puas. Amin. Insya Allah kok Amin. dieling meneh Mas, bae nanggap yang ke katuran malih. Amin. Mboten usah Amin. ndamel gareng ponder. Ponder. Estu. Aja Mbak, ngesakno lho. Mulas kok ngene ojo mentolo men sih. Bu, jenengan melah kali kula, Bu. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Jenenge Akbar kali Niken Gedindas, niku gedindas. masalah tega kali kula, Yo Bu. ben, lha wis tega ambek aku ya. Lah wong gantenge kaya ngene ra diobok-obok. Lah ngopo ora tega? Monggo Ibu kali Bapak mempunyai request nopo badhe Request nembang lagu. apa request mawon. Request lagu napa? Request Oh, Pak Eko karaoke nyanyi. Nggih. Napa Pak? Mbak Niken aja yang nyanyi. Oke. Lagunya Mbak Niken sendiri yang biasanya saya lihat di mobil sama istri nemen. Oh, nemen. Oke. Siap Bapak. Ya, monggo dilanjut Mas. Oh, nggih, Matur nggih. suwun sanget. Nggih. Wes napa Pak? Ngrogong-ngrogosan napa Pak? Mboten sak rokok-rokok Pak. Lah ya Allah ya Allah. Olah HP lah ora. Tas kula niku gedhen rumangsan, Pak. Pak niki wae lagune nemen nggih, Pak. Nemen. Nggih, nemen. DP-ne riyen, Pak. biasane. Nggih. Mengke lek mboten di DP mboten muni niki. Nggih. Napa malih kibote wah niku jajan kadange digawa. Sabar, Tris. Terayo jenenge bocah yo ngene iki teh, ya sabar ya. Heeh. Dari tim-tim Bani Sukarti atau dekornya mungkin boleh. Oke. Siapa ada yang mau? Mbak Sida mungkin. Mungkin yang pakai baju. Ada Mas Ferry. Pakai baju. Ayo joget-joget di sini, Ya, joget joget bareng ya, di nggak sini. apa-apa. Ayo, nggak apa-apa di bawah situ. Ini namanya Mbak siapa ini, Mbak? Mbak Rosida. Mbak Rosida. Hmm. Monggo, Mbak. Ayo Mbak, ya Mbak Sida biar. Monggo. Malah kok padha karo aku. Jadi tadi waktu di sore tadi ada gini Mas Akbar. Bagaimana? Mbak Rosida sama Sabrina ini kan sama-sama overweight. Oh. Katanya gini, gimana Yes. Tante Asih kalau saya mau foto di pangku sama Mas Akbar kaki satu sama kaki satunya. Woi, iso Mas Akbar sok gepeng iki kok. Monggo. Mas biar kaki satu dan satunya. Mau minta foto tapi di pangku syaratnya Mas. Pakai 2 lutut. Orangnya segini Mas. Loh. Mas Akbar langsung mundur dong. Aku langsung ngambekan dowo aku. Ya ampun. Ya Akbar ampun. langsung Al-Fatihah. Ndak Mas guyon. Iya, Ya, benar, guyon benar. aja. Kadung mak teratap paling. Hei. Ora Mbak, guyon tok kok. Aku yang tak kak. Guyon aja. Nemen ini Mbak Rosida mau Mbak mencoba. Rosida Tobrut.
Ya ora. Mboten Mbak mriki. Wis tak dekep, Mbak. Nggih mboten mriki Mbak. Mboten Mbak ya Allah. Kok enek tambahane. Mau menjoget atau bernyanyi bersama Mbak Niken, Mbak Rosida? Nyanyi bareng aja. Oke. Dari mana Bani? Mana tadi? Gani Sukarti. Oke. Double. Oke, siap. Monggo nemen. Oke, Dek Niken bersama. Oh, malu-malu kucing. Kucing. Ojo ngawut ae. Sini Mbak Rosida. Mbak Rosi ngene. Rosi. Kene wong ning kono padha iri kabeh soalnya aku iso jejeran karo sampean. Kan kon ayo foto. Wah, miji. Mbak Rosida, nanti kalau joget sama Dek Niken, nyanyi bersama Dek Niken, nanti jogetnya Dek Niken ditiruin loh ya. Gimana aja jogetnya Dek Niken ditiruin. Pokok aja sampe bokonge dikek ngarep. Iya bokonge kek ning ngarep ki. Piye carane? Ya terus. Lah wong iki bokonge nanti Mbak. Niken. Mboten Mbak. Niki lho. Bokonge kan teng mriki lho, maksud kula ngoten lho. Mengke madhepe teng pundi ngoten lho. Enggak. Iki bangkeanku cek tak tinggal. Pargo Mbak, zaman sekarang gitu yang sentit. Ayo to Mbak, ndang lo jajal aja. Duh. Baik. Kabar ya nyawang kabar. Ora. Ayo nyawang to. Boten. Ora nyawang mung lirik kok, Ken. Rumangsaku. Anu, ki ada sego ki ngesek sego lho. Ora apa ya Allah. Wih, berarti ayem kok Mbak Niken. Ayem lah, pastinya bahagia selalu. Alhamdulillah. Ojo diet. Sakti. Ojo Lho makane saking sakti iki ora enek perubahan iki. Tapi wingi wis turun kok Mbak Rosida, bobotnya turun 2 on ya Mbak ya. Turun di bawah timbangan. Durung on. Ayo nemen Mbak Rosida bersama Dek Niken Salindri. Oke. Yo. Batik. Harta palwanu ting ranu Dresing karasaning sun dening kanyut manis elingira Gusti roning kamal mirah ingsun semira do ing nguni Sidat agung ing narmada sadroning aguling menawi mboten klentu ing pamawas menika bendara kula ing Plongkowati Raden Abimanyu ingkang kepareng rawuh iya Wa Semar bekti kula katur nggih Gus Wa Semar wis ndak tampa wonten wigatos ingkang pundi ndara dene paduka kestu rawuh wonten Karang Kadempel mriki tak kira Wa Semar kang bisa ngudari reruwet madhangke pepeteng iki punapa ingkang dados sundraning prakawis Gus ampun ngantos slendro ingkang dados manah handika ora ana sing tak penggalih kejaba mung murcane Kanjeng Rama Harjuna saka kasatriyan Madukara murcane Kanjeng Rama Arjuna wis ana tricandra utawa 3 wulan iki Wa Semar sapa Petruk kang wis bali ana Praja Ngamarta iya Ma
Bah, niki kula sawang Ndara Abimanyu. Iya Petruk, bekti kula katur nggih, Den. Iya Petruk wis ndak tampa. Kepiye? Kepiye asile kowe saka negara Ngamarta antuk gawe apa ora? Ngene ya, Pak. Sak tekaku ana si tinggil Praja Amarta iki mau jebule kedhisikan karo rawuh sinuwuning Mandura Prabu Baladewa. Kang sarimbit karo Patih Ngastina ya kuwi Patih Sengkuni. Lah tinemune sinuwun Prabu Baladewa ya duwe perlu kang padha ya kuwi nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada. Wekasane dadi geger nganti dipisah kelawan Ndara Werkudara. Sak rampunge dipisah Ndara Puntadewa nyusul njuk ngendika isine pangandikan sapa wae bakal disili wujuding jimat Jamus Kalimasada yen bisa mujudi kembang sing jenenge Sekar Jatiwasesa. Kabeh mau wangsit sing ditampa dening Prabu Puntadewa, Pak. Sekar Jatiwasesa iya mo. Ate angel men sarate. Kuncung nganti gelung aku lagi krungu iki kembang kok jenenge Sekar Jatiwasesa. Wa Semar, pripun Ndara? Biyen Abimanyu kaya tau ngerti kang aran Sekar Jatiwasesa mau. Kembang mau papan dununge mapan ana tanah sabrang. Ya kuwi ana negara Paranghagni. Lah banjur Wa Semar goleki kembang mau bakale diagem kanggo apa? Kangge syarat ngampil wujuding Jamus Kalimasada, Gus. Awit Semar badhe gadah damel ngene niku Semar badhe mbangun kayangan, mbangun atine para manungsa, ndandani mental kang sarta moraling para kawula. Yen pancen kaya mangkono wong, ayo luwih dhisik bakal tak bantu ing areh ngupadi Sekar Jatiwasesa. Mbok menawa Sekar Jatiwasesa kang disuwun kelawan Wa Puntadewa mau ana sambung rapete kelawan murcane Ramaku Raden Arjuna. Dados niki sesarengan tumuju wonten ing Paranghagni. Ya aja kuwatir rasamu senadyan ing kono mlebu tanah sabrang yen ana bebaya kang anempuh ing dedalan Abimanyu kang bakal ngrampungi wa. Sigra kala kang tumingal Semubangi wangaruna kadinetrane nganggo rapuk sabaning kukila ringgane goro saketer kidonganing kunglir wuwu sing bene panca ing patupat durung adol aku saka praja Paranghagni iki lah kok kepapak ana satriya bagus dedeke ngringin sungsang pengawake Guwaya Teja memper
Semar kaya sajroning pangimpenku jenengmu sapa Raden? Satriya Plongkowati ya Tanjung Anom kekasih Raden Abimanyu. Raden Abimanyu? Iya, paduka ingkang kula upadi Raden. Sira sing tuk ing arum ilining memanis hamleber mring kang cita ding kowe goleki Abimanyu nuning nggih Raden bares mawon rinten pantaraning dalu kula tansah kimpenan wewayangan handika Raden Abimanyu kula pasrah jiwaraga dumateng paduka Raden keparenga kula suwita dumateng Raden Abimanyu. Kok ya ana ya, Gong. Wong wedok ngelamar wong lanang dhisik niki. Ayo nek ora ngrumangsani lho. Ora Abimanyu priyayine bagus sing wedok rupane mringis. Piring kesampluk teklek, raine gluwing sikile mlethek iku. Kusik to. Kowe kuwi jenengmu sapa lan saka ngendi pinangkamu? Kula mijil saking Praja Paranghagni. Dene wewangi kula Pandahana Sari Raden saka Paranghagni lakar kasinggihan. Bebana punapa ingkang kedah kula wujuti badhe kula sembadani Raden. Paduka nyuwun menapa waton saged sesandingan kaliyan Raden Abimanyu punapa kemawon badhe kula wujuti. Aku ora butuh Mas Picis Raja Brana nanging aku mung nyuwun pitukon wujude Sekar Jatiwasesa. Manut kabar kang sumebar pawarta kang marata Sekar Jatiwasesa mapane ana negaramu Paranghagni. Leres dawuh handika Raden. Paduka ngrasakaken Sekar Jatiwasesa? Iya, aku mung nyuwun kuwi Daunasari. Sumangga kula kanthi wonten negari kula Paranghagni paduka Raden kula aturi methik piyambak Raden. Patine Sang Abimanyu kena ing Cidara Wa Semar iki wis tekan ana jroning Praja Paranghagni sarta wis antuk palilah methik wujuding Sekar Jatiwasesa. Kadose kula sawang nggih tenginggil nika sing diarani Sekar Jatiwasesa. Iya Wa Semar, yen wis kelakon ndak pethik wujuding Sekar enggal-enggal lumayu wae saka papan kene aja nganti Abimanyu rabi kelawan Daunasari kang baku. Sekar Jatiwasesa wis diantuk kinarya syarat Wa Semar bakal ngampil wujuding Jamus Kalimasada.
kanggo si mripatku melek diapusi. Jebule Raden Abimanyu mung melek kelawan kembang jati Wasesa. Panjenengan mlayu, panjenengan ngoncati janji. Tak tututi kowe Raden Abimanyu. Antya ingkang minuwus Prabu Gorodahana ingkang ngupadi mentare kang rayi Dahanasari yen Cinandra gumricik swarane kinjeng muter-muter kaya helikopter. Anggonku goleki kowe Dahanasari. Waduh, kedrawasan Kakang, kedrawasan. Kedrawasan piye? Aku wis kelakon ketemu kelawan momani ing kalbu ya kuwi Raden Abimanyu. Sekawit Raden Abimanyu gelem nampa katresnaning Dahanasari, nanging kudu nganggo pitukon wujude Sekar Jati Wasesa. Satemah Raden Abimanyu tak kanthi ana praja Paranghagni. Bareng Sekar Jati Wasesa wis dipethik karo Abimanyu, Abimanyu tinggal glanggang colong playu. Raden Abimanyu tega karo aku Kakang piye?
kanggoe biyen-biyen durung nate tak kandhani kalamun to Sekar Jatiwasesa kuwi mujudake simbol kawibawan adeking praja Paranghagni. Yen Sekar Jatiwasesa kuwi mau ilang tegese uga wis ilang kekuwung lan kasektene praja Paranghagni. Kowe pancen durung nate tak kandhani babagan iki nanging jeneng sira Yayi wis tak wanti-wanti aja cedhak-cedhak karo trah wong Mandura. Apa maneh duwe gegayuhan sambung asmara kelawan tedhak turun Mandura. Sega wis dadi bubur. Digetunana ya ora arep ngowahi kahanan. Yen lakon wis kaya mangkene kepiye munggo becike Kakang tak oyake Abimanyu. Wani nyolong kembang Jatiwasesa padha karo nantang perang karo wong Paranghagni bedah negara Ngamarta. Kresna nangandika duh Yayi Prabu Hayuwa Sungkaweng Tyas ing lonjong mimis lampahipun melar mingkus napasipun menika kok Prabu ing Mandura. Iya Kresna wonten wigatos ingkang pundi kok sajakipun nggih aku bantunen ya Kresna aku bantunen. Sekawit aku bakal ngampil wujuding Kalimasada marang Yayi Prabu Puntadewa nanging jebule sakliyane aku bocah Karang Kadempel si Petruk uga bakal ngampil wujuding Kalimasada. Satemah dredah munggahe panca bakah. Petruk arep tak tamani pusaka Kyai Nenggala lan Lugoro lah kok pusakaku loro iki muspra Kresna. Gamanku ilang iki piye Kresna? Kira-kira pusakaku mapan ana ngendi? Mangke riyen to Koko Prabu. Lah kok paduka Koko Prabu ngampil Kalimasada niku mengku sedya ingkang pundi? Krana aku tinangisan Yayi Prabu Duryudana. Negara Ngastina samengko lagi ketaman pageblok Mayangkara kudu diruwat sarana Kalimasada. Lah dene Petruk kuwi nyilih Kalimasada ki kanggo bapake ya kuwi Kakang Semar anggone bakal bangun kahyangan Kresna. Koko Prabu paduka ditangisi Yayi Prabu Duryudana menika janjanipun namung pangreka dayanipun para Kurawa. Awit menawi Kalimasada sampun diregem dening Kurawa tegese Pandhawa sampun boten gadah dasaring negara ingkang dados simbol kekuwataning praja. Waduh ya Yayi. Banjur piye carane aku kudu nebus kaluputan kuwi iki Di? Nenggala lan Lugoro tinemung mingking ingkang baku paduka Koko Prabu kedah sabiyantu Kakang Semar anggenipun kagungan sedya lubur badhe hambangun kayangan bangun jiwane para manungsa. Ya manut Kresna monggo kula kanthi tumuju wonten negari Ngamarta lewat tepining lepen tempuran ingkang wening tirtanipun. Saking kutha Sakuradala
yen tanah mutusa sang sri Kakang Semar Kang Prabu aning setinggil ngamarta. Inggih Ndara. Kula sampun saged mujuti ingkang winastan Sekar Jati Wasesa Maragage. Aturna panjenengan ingsun enggal tak ampili wujuding jimat Jamus Kalimasada. Nalika Sekar Jati Wasesa sinandhingaken pustaka Jamus Kalimasada ana kaelokaning jagat Sekar Jati Wasesa badhar sejatining wujud Raden Arjuna. Ilahing sekaring bawana langgeng titah ulun ngger Puntadewa aja hayo kaget ulun Bathara Indra kang nyingetake utawa ndelikake adimu panengah Pandhawa si Arjuna. Arjuna bisa dadi wujuding kembang awit pun ulun mung bantu Semar Badranaya kang kagungan niat luhur kepingin hambangun kahyangan kuwi amung pasemon. Semar kepingin nyilih Kalimasada supayane para Pandhawa aja lali kelawan Kalimasada. 5 sing dadi usada ya kuwi dasaring negara. Awit Pandhawa mono wujud babare Kalimasada, Puntadewa kang dadi simboling panembah, Werkudara simbole rasa kamanungsan, Janaka simbol rasa kamanunggalan, Nakula lan Sadewa ingkang dadi simbol musyawarah lan rasa keadilan. Kenang apa sing tak singetake kok Janaka? Krana Janaka mujudake lambanging kamanunggalan. Awit negaramu dumadi saka beda-bedane suku, agama lan golongan. Wilayah uga kapérang saka pulo sing bebanjaran. Kabeh kuwi bakal bisa tentrem lamun negara iki ngugemi rasa manunggalan, rasa kamanunggalan Pandhawa. Janaka kang wis timbul nun inggih Kaka Prabu. Kula dipun utus kaliyan Bathara Indra salin wujud dados Sekar Jati Wasesa ing sedya bebantu Kakang Semar anggenipun badhe hambangun kayangan. Syukur seketi jumurung. Sinuwun Punta, Semar badhe garis ngandhapi menapa ingkang dados ature Bathara Indra. Janjane kula niki nggih mboten badhe ngampil wujuding Kalimasada kok Ndara. Kula ngampil Kalimasada niku namung damel pancatan kula mbangun kahyangan ngemutaken dhateng Sentana Praja ampun ngantos supe dhateng Kalimasada utawi dasaring negara. Punika kedah digondheli sing kenceng supayane negarane tetep tentrem, kawulane tetep ayem Gus, geger njawi. Sinuwun dhateng Jawi wonten raseksa kalih buta lanang wedok ngamuk punggung Suratamtaha wonten Praja Ngamarta. Kaka Prabu punika jatahipun Kaka Prabu kagem nebus sedaya dosa kalepatan Paduka. Ya Baladewa sing ndandhake Kresna.
negara Ngamarta. Lakon Bramedan negara Ngamarta yen bisa nandhingi Prabu Baladewa Nalendra Mandura. Wah, iki wong Mandura. Baladewa den piting wani kelawan Prabu Gorodana. Nata ing Mandura prasasat kaya wis linalosan otot bebayune. Anane mung pasrah sumarah mring Gusti Kang Maha Murah. Ucap. Sakala ana cahya murup sak mrica binubut saking dirgantara. Punang cahya babar geni kang manghalat-halat angobar Sang Gorodana lan Dahana Sari. Dia badar sejatining wujud pusaka Kyai Nenggala lan Lugara. Sampun. Ciling sir wengi Caka lula tatanendra Mumlundung ijening amben Banget ngonira nalangsa Kaya den pinilara Wong tininggal popo biyung wong tininggal popo biyung susah dadi Joko Lula Rama Pukulun Bathara Brahma ingkang tumedhak hamrepegi kang putra Baladewa ya ulun kang paring pitulung marang jeneng kita kanthi srana angubarke geni kinarya mrawasa Si Gorodana lan Dahana Sari. Lah kok menika badar pusaka kula kekalih Nenggala lan Lugara liripun kados pundi Pukulun? Baladewa, sayektine pusakamu kekarone ulun ingkang jabel. Nganti tak dadekke buta loro lanang lan wedok awit pusaka Nenggala lan Lugara kuwi sejatine ya kena sinebut pusaka lanang karo pusaka wedok. Nenggala sing wujude dawa kuwi pusaka lanang, Lugara sing wujude mlenuk kuwi pusaka wedok. Pusaka tak jabel krana
Ulun bebantu Kyai Semar anggone duwe niat kang luhur mbangun kahyangan, mbangun jiwane para manungsa. Nyatane jeneng kita Baladewa sekawit belani Kurawa lan ngentengke gegayuhane Kyai Semar sing dadi pamonging tanah Jawa. Apa maneh jeneng kita Baladewa bakal mateni Petruk nganggo pusakamu. He Baladewa, apa jeneng kita ora eling nalikane ulun menehi pusaka kekarone iki marang jeneng kita? Ulun wis meling pusaka iki kanggo srana memayu hayuning bawana, njejegake lajering kautaman, ora kanggo srana sewenang-wenang. Waduh, kula nyuwun pangapunten Bu Kulun awit saking putunging raos cubluking pangertos ngantos Baladewa tumindak ingkang nalisir saking bebener. Pusakamu kekarone wis bali, gunakno kanthi bener becik. Njaluka pangapura marang Kyai Semar. Muga-muga kanthi Baladewa njaluk pangapura marang Kyai Semar kang dadi simboling wong cilik bisa dadi srana guyub lan rukun manunggaling kawula Gusti, manunggaling pejabat kelawan rakyat, sentana kelawan para kawula. Sampatya amanungkon sungka kuyup nirwani rampa aranca katon siga sinaya anobirata Sampatya amanungkon sungka kuyup nirwani rampa arasa katon siga sinaya anobirata Oh Kakang Baladewa sing luput pranyata luhur gegayuhanmu Kyai Semar. Astabrata